Iki kok buntute dadi nang mburi iki kepiye iki? Siapke sik, Pak. Jebrek. Canduban, brek. Sikile gantung kabeh, brek. Brek. Lurus kok. Brek. Tanganmu kuwi dongke kopi ala. Madhep ngalor, gerak. Nggih, matur nuwun dhumateng sedaya pamirsa seni budaya menika para piantun saking dusun Suko sing pun lanjut usia. Mbok bilih samangke kathah kalepatan dalam pikiran nyuwun pangapunten. Yuk terus kiye Mas yuk lagon-lagoni. Ayo prakanca ngawaru ana rukune Islam ya iku limo sahadat loro rukun siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat kaping nyembah poso bulan Ramadan kaping limo kaji lamun puasa Robi iku asale agawe wenang Robi iku asale agawe wenang kinamon sunah nulungi maring sembayang kinamon sunah nulungi maring sembayang nulungi
Wis dolanan ro wong tuwa iki diplekoto tenan iki. Atiku iki kok rada berdebar-debar kenapa to Ikang? Ya, iki sakjane lek berdebar-debar iki lek wis ora tau joget gitu. Nah aku ora. Spektakuler nang kene iki aku kuwi diadepi karo ilang kabalanku pokoke. Nek madhep Lek siap ki ben madhep rono. Ndi? Walah. Yup, bruk. Mubang-mubang sik terus madhep ngalor, bruk. Nek iki madhep ngono to. Semuanya hadap kidul, gerak. Hadap kidul. Nah. Saiki gandeng mau wis salah, saiki tak lakoke ya. Ning tak kenalan sik. Iki buka iki. Kok tarik ya, Bang ya. Mak jebret lawange mengo ojo kaget aku sing teko. Mari sing Pak Monol megal-megal, Pak Monol pancen wong kolot. Pak Monol megal-megal, Pak Monol pancen wong kolot. Mulane aja do guyu, yen guyu kita utuhmu. Mulane aja do guyu, yen guyu kita utuhmu. Kesenian nyiarake agama Islam. Pak Mono dadi kesenian nyiarake agama Islam. Mulane para pamirsa sampun ngantos sami leko. Mulane para pamirsa sampun ngantos sami leko. Pak Mono najan wis tuwa ngudi ilmu utama. Pak Mono najan wis tuwa ngudi ilmu utama. Nindakake rukun Islam iku kang luwih utama. Nindakake rukun Islam iku kang luwih utama. Pak Mono megal-megal, Pak Mono pancen wong kolot. Pak Mono megal-megal, Pak Mono pancen wong kolot. Mulane aja do guyu, yen guyu kita utuhmu. Mulane aja do guyu, yen guyu kita utuhmu. Wajib ngain lanang wadon luru ilmu. Wajib ngain lanang wadon luru ilmu. Ojo leren yen durung rusak bodohmu. Ojo leren yen durung rusak bodohmu. Wajib kain lanang wadon luru ilmu. Wajib kain lanang wadon luru ilmu. Ojo leren yen durung rusak bodohmu. Ojo leren yen durung rusak bodohmu. Ngilmu iku ayu kaya widodari. Kulit moyo moyo kaya
kaya dok suwari kulit moyo moyo kaya dok suwari tekan mari-mari yen den turung munggah swarga buka kori yen den turung munggah swarga buka kori ngelmu iku ayu kaya widadari kulit moyo moyo kaya dok suwari kulit moyo moyo kaya dok suwari Brandane kang mari-mari yen den durung munggah swarga buka kori yen den durung munggah swarga buka kori Madhep ngalor. Wis lurus durung kuwi? Oh, wis lurus. Iki ana parikan meneh. Mas, wis parikan, Mas. Ora iso mangikan. Rasa parikan. Wis tak borongi. Amplope gede tak borong dhewe ya, Lek Sari yo. Piye ge? Parikane ge piye? Wis nggih parikan wae. Hah? Turunan dipan tiane sentir lagi mapan anak lilir. Ayo tarik sis. Padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe-awe padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe-awe ngelingake ojo turu
kae ono foto metok ning kuburan negarane makmur ayem dan cikraan. Aku temodolan sajujure ibu ojo godolan nanamu ndak digeguyu. Wis emodolan cecengkir karo gula alus kula pun dijepret kali iwak wedhus. Wis emodolan siji puter kaya roti ayo padha ngaji bareng Pak Kiai. Lagu kula kok menawi lepat nyuwun pangapura. Aku temodolan sajujure ibu ojo godolan nanamu ndak digeguyu. Modolan cecengkir karo gula alus kula pun dijapeno kali iwak wedhus. Modolan siji puter kaya roti ayo padha ngaji bareng Pak Kiai. Dados sampun cekap lagu-lagu kula mbok menawi lepas nyuwun pangapura. Penak dong. Ya Irfani roce-roce kembang wengitemu biar gumilar ojo sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Ya Irfani roce-roce kembang wangitemu biar gumilar ojo sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Monggo tidak ingkang sekejo urip sira ning alam donya kowe ora kena semelo. Ya Irfani roce-roce kembang wengitemu biar gumilar ojo sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Ya Irfani ronce-ronce kembang wanginemu biar muja gumilar ojo sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Monggo
prakanca baru ana rukune Islam yaiku 5 sahadat loro rukun kang siji bisa sira kalawan ngaji kaping pitune lakon di salat kaping telune bayar zakat kaping paposo bulan Ramadan kaping 5 kaji lamun puasa agami nama Islami agami Islam budaya perang asal dawe saking pangeran prakanca gaweru ana rukune Islam yaiku 5
asal dawuhe saking pangeran ya prakanca ngaweru ana rukune Islam ya iku lima syahadat loro rukun kang siji bisa sira kalawan ngaji. Siro kelak